Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qala rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadrotal ulama ilal kiram warasatul anbiya para kiai para ustaz para jamaah bapak-bapak ibu-ibu sederek sedoyo mustamiin mustamiat fi musala nurul jariah sedoyo kemawon ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedoyo ngajengaken pengaosan rutin kitab irsyadul ibad. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadakur dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbilalamin. Dening punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih angsal rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu. Sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya. Rupane wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kali panjenengan saged pinanggihan malih sing tujuan pokok talabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat Allahumma. Mudah-mudahan napa ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir tundur kula sampeyan kabeh diparingi ilmu ni Gusti Allah ilmu ingkang manfaat fitni wa dunya wa akhirah. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, bahasan masalah zakat tasih dereng mantun monggo kita lajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa sing dawu Allah taala Gusti Allah taala. Wala tasabbanalladzina yabkhuluna bima atahumullahu min fadlihi wa khairul lahum bal huwa syarrul lahum. Al ayat Gusti Allah ngendika wonten surah Al-Qur'anul Karim wala tasabanna lan ojo nyono temen siro ojo ngira temen siro alladzina ing wong akeh ya bekhaluna kang padha medhit sapa wong akeh bima kelawan barang atahum kang paring ing wong akeh sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking kanugrahane Allah. Wa ya barang iku khairon luwe bagus lahum kedue wong akeh. Bal huwa balik utawi barang iku syarrul lahum luwe elek kedue wong akeh. Sayu tawakuna bakal den kalungi sapa wong akeh maing barang bakhilu kang padha medhit sapa wong akeh bihi kelawan barang yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Tirose Gusti Allah ngendika ojo ngira temen sapa wong akeh. Wong sing padha medhit dalam arti wedi kei kanugrahane Gusti Allah
kowe dikei kemuliaan kali Gusti Allah dititipi rupane harta benda. Ojo nyongko temen sampean wong sing dititipi dunya, akan tetapi medit iku bagus. Akan tetapi balik kula kali sampean kabeh kudu ngerti huwa syarrul lahu, dadi utahi barang iku luwe elek-elek e barang. Sampean duwe-duwe wis wayahe ngetokno zakat. Sampean panen sak panen wis nisopi wayahe ngetokno zakat, cuma gak gelem ngetokno zakat. Ngono iku aja kok kira wonge apik, wonge bagus, lah wong medhit kok bagus. Balik wong iku elek mergono pembesok barang sing dititipno kali Gusti Allah. Rupane sawah, rupane gedung-gedung bertingkat, rupane duit wilmis miliatan paribasane pirang-pirang atus juta, kok gak gelem ngetokno jagat. Ojo dikira iku bagus, besok ke dino kiamat bakal dikalungno harta benda sehingga dijagati. Besok ke dino kiamat bakal dikalungno nang wong sing medit kagelem ngetokno jagat. Saiki contoh, lek sampean wis panen sak ton, kok kagelem ngetokno jagat sak intal. Besok para hadirin harta benda niku wau sak ton niku wau dikalungno ke dino kiamat, ditenggolukno, dikongkon gowo, kuat gak kuat dikongkon gowo ambek para malaikat. Dene mboten kuat ya dipecuti, ayo gowon iki harta bendamu biyen nalika urip be alam dunya kok ceketem tok, semrap diceketem padahal ya. Dicekeli tok, digoceli tok, gak ditokno jagat iki lho rasakno. Ayo tenggulukan, mboten kiyat malaikat jok akan ngomong tenggulukan, mboten kiyat dipayukno ambek malaikat tenggulukan. Sapiro kekuatane menungso dulur, paling sak kuat-kuate menungso lah ya sak kintal rong kintal ngoten mawon nggih ya. Iku le sik enom sik rekoso awake dhewe. Lah lek umur kaya kula sampean ngeten iki rong kintal kuat apa? Bu sampean nggawa sak kintal kuat ta sampean? Mboten lho ngene ku jange sak ton, lek sak ton gak ditokno jakati. Iku kon nenggoluk kabeh. Lek gak kuat dipecuti ambek malaikat. Ana sing ngarani harta benda sing gak ditokno jakate dikalungno rupa ula. Dadi ula niki nyokoti terus para hadirin. Darene ula, ya aku iki harta bendamu biyen nalika urip ke alam dunya kok lumpuk-lumpuk notok, gak gelem infak, gak gelem sedekah, wis wajib zakat gak gelem ngetokno. Ya Allah, pulani awake dhewe ya wis sing ati-ati, gak duwe dhuwit ya njaluk nang Gusti Allah. Golek wis dititipi dhuwit, lek wis menuhi nisab wayahe ngetokno zakat, muga-muga dikei kesadaran kali Gusti Allah harta benda titipane Gusti Allah. Enak ketokane gak ngetokno zakat, akan tetapi besok ke dino kiamat bakal dikalungno rupa kula nyakoti marang menungso. Allahumma ya Allah, ana kancane dikalungi kula nyakoti kok malah amin kula sampean. Lah kok mentolo sampean ana kancane dikalungi kula ditateki kok malah amin iku lho. Jarene sing amin katut lambing, mesti makun katut lambing. Ya Allah, niki lapor hadirin, kulane muga-muga harta benda kula sampean kabeh dikei harta benda ingkang barokah kali Gusti Allah, sehingga sadar bilih dunya niku titipane Gusti Allah. Pun tak lajengipun. Khatimatun utawi iki iku pungkasan. Fi dammil bukhli
kang tetep ing dalem nerangaken medhit. Akhroja nyritakake sapa Ibnu Adiyyin. La yajtami ul iman. Ora kumpul apa iman wal bukhlulan medhit utawa sifat medhit. Fi qalbi rajulin ing dalem atine wong lanang. Mukminin kang mukmin abad dan ing dalem saklawas saklawase. Dadi para hadirin, wong iman kali medhit niki mboten saged wawuh, mboten saged gembul dados setu cetunggal. Berarti lek sampean dadi wong iman ya kudu duwe sifat gak mentolowan, gak isoan, gak tegoan. Lek ana wong gak duwe kekurangan mangan, akhire sampean purun mboten purun diusahano mbantu nang wong gak duwe. Iku tandane wong iman. Akan tetapi wonge sembayang, wonge poso yoan, wonge jakan gak gelem. Sing dilakoni nampung kewajiban poso, sholat, haji, umroh ditindakno. Akan tetapi wayahe nekakno zakat mboten purun ngetokno. Ngoten niku lho para hadirin, jarene Gusti Allah sholate ditolak mergo napa gak gelem ngetokno zakat. Mergo ke Al-Qur'ane gegandengan aqimus shalah wa atuz zakat. Hadi lek we gelem nglakoni salat ya kudu gelem ngetokno zakat. Engko lek we gelem zakat ya kudu gelem nglakoni salat. Loro niki gegandengan. Dadi gak oleh pisah. Ya lek pisah ya kaya iman kali medhit wae malian. Wonge iman tapi yang mentowoloan, sugene sugi, yo sembahyang, yo poso, yo wakaji, yo umroh, cuma muat di tepol. Masya Allah kadang lah ono yo wong model kaya ngoten nggih. Tapi lek ten mriki gak ono ten mriko, sing wonten ten mriko, lek ten mriki mboten wonten. Ono kadang ngoten niku gak nyacat lek sembayangi, wiritane gak nyacat, muwet ditepol. Dijalu tarian 10.000 oleh greneng telung dino telung bengi gak prei lah wis. Masya Allah tarian. Wong ala aja ngadakno pengajian lek tarian bentino 10.000 padahal yo sakulan pisan utawa setahun pisan ngono ngomongi bentino tarian. Kadang lak ana model kaya ngoten niku nggih. Kadang ngerti kadang. Lho ngoten niku rugi. Mergo napa kula kali sampean kabeh lek ngaku iman nang bani Gusti Allah sebagian harta bendane ayo digawe infak sedekah digawe ngetokno zakat lek wis wayahe ngetok dan pun salajengipun wa Abu Yu'la lan cerita maneh sapa Abu Yu'la oleh dawuh yo napa Abu Yu'la ma mahakol islami orang rusak ing sampurnane agama Islam maka suhi saibun kaya ngerusak sifate medhit apa suwiji-wiji. Dadi para hadirin Islam niki boten saged sampurno lek wong niku wae tasih duwe sifat bakhil utawa medhit. Ya islami ya tetep wong Islam. Cuma lek medhit islami mboten saged sampurno mboten. Ulane lek wong Islam iku kok padha loman, padha gak isoan. Padha ngetokno zakat lamun wis wayahe ngetokno zakat. Wong kanduwe gak bakal keruwen, gak bakal kekurangan mangan. Mergo napa wong sugene peduli eling nang wong kanduwe. Wong sing gak ngetokno zakat iku zalim. Zalim niku napa nganiaya,
ngani ngoyoni kudusa nege gede. Mergo hake wong gak duwe diuntal dhewe. Semrap diuntal kabeh. Masyaallah kok ono kata-kata diuntal ya. Ya sembuh kate dikecapi langsung diuntal ngono ae. Kaya dene nguntal kapsul nika lho. Ya Allah nikilah para hadirin kulane setunggaling dinten wonten ki jamani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong kafir Nasrani mlebu agama Islam ya gara-gara napa agama Islam ditegakno temen kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu sahabat Bilal niki wonten griyane Abu Bakar. Lah pun kenal Abu Bakar nggih sampeyan. Cak Bakar kenal nggih. Ya kenal Bakare, sahabate dereng. Pada waktu sahabat Bilal wonten daleme sahabat Abu Bakar. Kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki wonten tiyang kafir Nasrani. Semua ten mriki ngoten tiyang Kristen. Niki sowan dumateng Kanjeng Nabi madosi Kanjeng Nabi. Pundi sing jenenge Muhammad? Pundi jenenge Muhammad bin Abdullah? Akhire para hadirin, para sahabat sami ngadeg. Ana tamu wis gak ate uluk salam, moro golek endi Muhammad? Endi Muhammad bin Abdullah? Akhire ya para sahabat ya rada kaget. Lho iki kok ana wong ana tamu kok tok sloro, semrat tok sloro sampean. Kok gak duwe duga. Mertamu wis gate uluk salam, endi Muhammad? Endi Muhammad ngoten. Akhire Kanjeng Nabi ten mriku monggo-monggo sampai mlebet wonten napa? Nggih kula niki Muhammad dari Kanjeng Nabi. Akhirnya tiang Nasrani kau sanjang dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Lek bener-bener sampean iku ngaku dadi Nabi, kula niki dingani ngoyo, kula niki didolimi kalian Abu Jahal bin Hisam. Nggih paman panjenengan niku dolim dumateng kula. Harta benda kulo, bondo kulo sedoyo dirampas sedoyo kalian Abu Jahal. Akhirnya para hadirin Kanjeng Nabi niku lek diaturi umate, gak peduli wong iku iman utawa mboten, baik iku wonge Islam utawa Kristen, lek njaluk pitulung nang Kanjeng Nabi langsung nulungi. Saiki saumpama ana wong Kristen. Dadakno njaluk tulung sampeyan ditulung kok awak Gus kula niki lho, harta benda kula diutang kali tiyang nika. Lah sing utang mboten tebe, nggih paman sampeyan dhewe. Kula njaluk tulung sampeyan tagina, sampeyan jalukno. Sing njaluk tulung wong Kristen, kira-kira sampeyan tulungi napa mboten, Pak? Ya masih yang boten. Ya Allah, Kanjeng Nabi budi pekertine bagus sangat. Begitu dijalui tolong wong Kristen, Kanjeng Nabi gak ngenteni kapan-kapan meneh utawa ben boten. Dijalui tolong saiki ya budal saiki. Padahal waktu niku pada waktu menghadapi sholat dhuhur. Waktu panas-panasnya matahari, akhirnya para hadirin Kanjeng Nabi dicegah kalian sahabat Bilal. Ya Rasulullah, dinten punika wayahe istirahate Abu Jahal. Sing kula kuwatiraken mangke sampean medhayo nang omahe Abu Jahal. Engko Abu Jahal dadi murka, Abu Jahal dadi muring. Niki sing kula kuwatiraken Rasulullah. Pancene Abu Jahal niku para hadirin jenenge Abu Jahal. Abu iku bapak, Jahal iku bodho. Dadi bapakne wong bodho. Lah pikirane ngoten nggih cerdas Abu Jahal iku. Pinter Abu Jahal. Apa-apa diarani bodho.
Lah wong-wong akeh sing iman nang Kanjeng Nabi kok malah dekne gak iman nang Kanjeng Nabi. Wis ero sing digawa agamane Islam digawa Kanjeng Nabi iku agama sing bener, kok dekne malah gak manut, kok malah nyembah berhala. Mulane diarani Abu Jahal, bapakne wong goblok. Abu Jahal. Akhire pun Kanjeng Nabi langsung budal para kadiri. Dielingno kali sahabat Bilal wis gak direken kali Kanjeng Nabi budal para kadiri. Enak-enak turu Abu Jahal digebrok-gebrok lawange digebrang-gebrang kali Muhammad. Abu Jahal metu digedor-gedor lawange kali Kanjeng Nabi. Lho jenenge Abu Jahal enak-enak turu wis terkenal wong iku mang wong muring-muringan. Ana wong gembrong-gembrong lawan, dekne yo metu yo mbek muring-muring pisan. Kurang ajar, sapa wani-wani ganggu istirahatku? Sapa? Dibuka lawan, bareng dibuka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang kepethuk Kanjeng Nabi sing godhong-godhong lawang mbek gembrang-gembrang apa sih lek ngarani niki? Gembrong-gembrong kaya napa mriki? Gebrak-gebrak mboten nggih. Barang digebrak-gebrak lawange Kanjeng Nabi kali Kanjeng Nabi, Abu Jahal muring-muring barang kepethuk praupane Kanjeng Nabi langsung cegak sida muring-muring. Kuatene nyentak langsung lho kon ta Muhammad. Lho awakmu ta Muhammad nggih. Sampeyan tokno, sampeyan mari zalim, mari ngani ngoyo dumateng tiyang Nasrani. Dina iki aja ati ngenteni kapan maneh tokno harta bendane bondone wong Nasrani sing kok rampas. Ya Allah Muhammad, wong urusan ngono lapo sampean kok gak ngongkon utusan rene, kok sampean belani sampean sing rene dhewe. Ngongkono uwong lho Muhammad, aku bakal teko, bakal nggawa harta benda tak balekno. Wis boten kesuwen pun sampean dalaken dinten punika. Nggih Muhammad, nggih kula dal. Padahal biasa Abu Jahal niki para hadirin ngamuk lewe kadung ngamuk wis gak kenek diempet. Napa oh begitu Kanjeng Nabi teko kok moro peple ibarat brengos e peple ngoten. Iku lek duwe brengos, tembung gak duwe ngono ya gak peple brengos. Ya Allah, akhire pun dijopok harta benda kabeh niku apa ora diserano nang wong kafir Nasrani. Akhire pun ten mriku diserano nang kafir Nasrani, Kanjeng Nabi ngendika, apa barangmu sing dirampas ambek Abu Jahal wis dikekno kabeh? Sampun ya Rasulullah, sampun kula trima pun dibangsulaken sedaya. Cuma kantun setunggal Rasulullah sing dereng dibangsulaken nggih puni ngolulange wedhus. Kantun lulang setunggal sing dereng dibangsulaken. Akhire Kanjeng Nabi Abu Jahal, lulange wong kafir Nasrani iki durung kok balekno. Sampeyan bangsulaken dinten punika. Masya Allah para hadirin, Abu Jahal gemeter digeweleke mumet ing jerone omane Abu Jahal, ternyata mboten wonten. Muhammad sepurane Muhammad tak goleki lulange gak ono, ketelisut Muhammad. Semrap ketelisut ada bayan. Ya wis iku mangke dipikir teman-teman. Mungkin ketelisut Muhammad tak goleki gak ono wis gak apa-apa. Iki tak idoli lulang sing luwe bagus daripada lulang sing tak goleki mboten wonten. Akhire pun diserano nang Muhammad, akhire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam undur nang daleme. Apa wis dikekno lulangi ambek Abu Jahal? Sampun Rasulullah sampun. Akhire bojone Abu Jahal niki heran ningali Abu Jahal. Padahal Abu Jahal iku keras-kerase wong. Apa dina iku kok tunduk nang Muhammad? Akhire tanglet sing wedok. Kang Mas, monggo sak niki. Utawa Mas Jahal monggo sak niki ngoten. Ana apa, Dik? Sampeyan lho kula tingali wae lho.
asli neng gembrong gembrong gebrak gebrak barang kepedung Muhammad lah apa sampean kok moro tunduk omongane alus kok sawangane wedi kok hormat nang Muhammad iku ono apa Kang Mas weden. Akhirnya Abu Jahal ngendika, "Dik, ojo akeh ngomong, ojo geget. Engko dirungokno wong-wong aku lak yo isin sik. Sing biasa aku keras kok dina iki tunduk nang Muhammad. Awakmu gak ru apa-apa, Dik, awakmu iki mangke kiwa tengene Muhammad ono macan gewedhe loro. Mangap karo lek aku kate gak ngomong bener, macan kate ngletak sirahku lah wis." Pulane iku aku wedi temen Dik pada waktu iku aku gak wani mbijuki Muhammad, gak wani keras ngomong nang Muhammad. Wadek macane mangap iki wa tengene Muhammad rambuté abang koyo rambuté Cak Kosim. Kating letak aku. Kayak tapi yo gak ana koyo rambuté Cak Kosim ngono yo gak ana yo Wan. Kating letak aku pulane gak wani kakean pola gek karepe Muhammad jo kakean ngode aku rumacan gede kiwa tengene Muhammad ya Allah akhire gak wani omong elek nang Muhammad pun akhire Muhammad kundur wis sampean balik dibalekno kabeh sampun Rasulullah kok api kelakuan panjenengan Rasulullah jare tiang Nasrani wae. Mboten wonten tiyang ingkang luwih sae daripada panjenengan Muhammad. Kula niki agama Nasrani, njaluk pelindungan nang sampean, ternyata sampean nglindungi kula, belani kula beduk panas-panas, ternyata sampean labrak Abu Jahal, dinten punika harta benda kula sampun dibangsulaken sedaya. Mula saking punika Muhammad, saking saene kelakuan panjenengan dhateng kula sampean sakseni para dulur nggih, dinten punika kula tak mlebet agama Islam. Akhire ngucap kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Akhire wong kafir Nasrani mlebet agama Islam mergo napa saking baguse kelakuane Kanjeng Nabi ngaten mulane yo napa malih dulur awake dhewe kepethuk sapa wae aja ndelok menungsone aja ndelok kelakuane kelakuane eleh jarno kelakuane menungso tetep menungso nulunga nang menungsone aja manut nang kelakuane dadi kelakuan eleh jarno kelakuane menungso tetep lan nulunga pertolongan ayo ditolong dan pun salajengipun wal khatib bulan nyeritake sapa khatib ya kuluna padha dawuh sapa wong Islam au ya kulu utawi dawuh sapa wong kang qailukum andawi sira kabeh asahiyu utawi wong kang medhit iku azaru luwe bisa disepura minadzalimina katimbang wong kang ngani ngoyo utawa zalim wa ayu dulmin utawi endi ngani ngoyo iku adalah muluwe ngani ngoyo ni indallahi mungguwe Allah minasuhin katimbang saking wong medit ya khlifullahu ta'ala sumpah-sumpah sapa Allah ta'ala kelawan biizzati kelawan sifat agunge Gusti Allah wa adomatihi tegese sifat agunge Allah wa jalalihi lan sifat kamegahane Allah alla yadkhulal jannata ing yen to ora mlebu al jannata ing dalem swarga sapa sahiyun wong kang medit wala bakhilun lan ora wong kang gumet nggih punika ya bakhil kulane para hadirin wong medit niki dosane melebihi daripada wong zalim merga napa Gusti Allah lek ngendika kados mekaten lah wong iku gak iso mlebu nang swarga lek wong iku mang medit
Menawi jari Kanjeng Nabi oleh ngendika al-bakhilu ba'idu minallah ba'idu minannas ba'idu minal jannah qaribu minannar wasakhiyu utawi wong sing loman iku qaribu minallah qaribu minannas qaribu minal jannah ba'idu minannar. Dadi lek digawe syair mboten ngeten kurang luwene para hadirin wong kang medhit iku ado marang Allah. Wong kang medhit iku ado marang menungso. Wong kang medhit iku ado marang suwarga. Wong kang medhit iku ide marang neraka. Salatullah Allah ala toha kadang-kadang duwe ngomongi gandu-ganduwe lawang duwe atu sane wono yang ngomongi sepuntene kula boten gada ngoten ku bijuin apa boten ya biju ini kita ngarai duso leka ngekei sepuntene mawon ngoten mawon boten nimbul no duso leate ono embel-embel semerap embel-embel ana embel-embele sepuntene mawon mboten gada padahal duwe-duwe 100.000 niki sing garai goro nggo ndadekno dosa nggo lek wis dosa diterus-terusno ndadekno siksa nggo lek mati durung oleh pangapurane Gusti Allah nandi parane ya dicemplungno neraka niki lamaran kulane ampun ngantos kula sampeyan kabeh mboten purun ngedalaken infak utawi sedekah sak mampu-mampu lek gak duwe sepuntene mawon. Dan ya Allah enak irek wong loman iku disenengi Gusti Allah mergo idek nang Gusti Allah. Wong loman iku idek menungso disenengi makhluke Gusti Allah. Aja menungso gak seneng nang wong loman.
Pete iki lho seneng nang wong loman. Nggih napa mboten? Koceng iki lho seneng nang wong loman. Akhire koceng yo nglibet seneng nang sampean. Pete yo seneng mergo wong iki lho loman. Sampean ayar-ayar pari di pinggir rembong. Ana pete nyucuki jluk-jluk jluk-jluk. Sampean jenenge loman, sakno nang pete wis tutup-tutup nate, mangano beras, berasku, mangano gabah, gabahku. Pete yang nyocok tenang ambek turu-turu jluk-jluk jluk tenang. Mergo wong lo, loman. Lah sampean duwe welas nang pete apa ana ganjarane wonten? Ojo dianggep wong loman nang menungso tok sing dadi ganjaran, mas yo loman nang pitik yo dadi ganjaran. Sampean loman, kulane loman iku disenengi Gusti Allah, yo disenengi makhluke Gusti Allah. Imam Ghazali pada waktu ngarang kitab para hadirin. Niki wonten laler niki mencelok namangsine Imam Ghazali. Imam Ghazali kate nutul mangsini iki lho berhubung ana laler nyesep mangsini. Niki mboten sida nutul mangsi Imam Ghazali. Sing dikuwatirno mangke lek nutul mangsi laler remi miber. Ngoten dijarno kali Imam Ghazali. Ngesakno rupane laler iki luwe utawa ngelak ngoten. Akhirepun para hadirin dijarno mungkin akhirepun waret miber. Barang miber Imam Ghazali nutupno ngarangki kita ngoten. Lah padha kali sampean nggih. Sampean turu di lubung nyamuk, kira-kira wis ketok menos-menos warek. Rupa gede menos-menos ngoten sampean ceblek napa mboten? Nggih. Nggih nggih. Padha kali kula mbiyen. Padahal sampean ikhlas wis pangan lamuk sapira sing nyesep gete kowe gak kira entek sak kilo utawa sak liter wis sesep-sesepen ngoten wis jane oleh wis wareg gusuwen sampean ngono ya mlebu oleh ganjar. Begitu Imam Ghazali katut mekaten pun terjadi. Imam Ghazali ten mriku sedo. Wong jenenge menungso, masih kiai, masih wali negosi Allah, ya tetep pungkasane sedo. Sampai niki ya bakali sedo ta mboten iki? Lho padha, di padha. Bakali sedo. Apun sedo Imam Ghazali. Barang pun Imam Ghazali pun mati. Niki para hadirin kata sahabat-sahabat Imam Ghazali niku ngipi. Langi pipinang ke Imam Ghazali. Lah Imam Ghazali ditangleti. Ya Syekh, Imam Ghazali yo nopo kabar sampean di kuburan? Alhamdulillah, aku oleh kawelasane Gusti Allah. Aku disepuro dosaku ambek Gusti Allah. Yo gara-gara opo? Aku iki duwe rasa welas dumateng laler. Pada waktu aku urip katene ngarang kitab ana laler nyesep-nyesep mangsiku, gak tak gesu tak jarno wareg. Iki lho penyebab Gusti Allah nyepura dosaku, aku oleh kawelasane Gusti Allah. Ya Allah, nulungi laler. Sapira wetenge laler para hadirin? Penyebab oleh kawelasane Gusti Allah. Mergo Imam Ghazali welas nang laler akhire Gusti Allah welas. Wong laler iku ya makhluke Gusti Allah. Nggih kirangan bae sing gawe laler boyo sampean mboten. Bu ten mriki sing damel laler mbah sampean apa Gusti Allah, Bu? Oh Gusti Allah. Berarti laler iku ya makhluke Gusti Allah, menungso ya makhluke Gusti Allah. Kabeh sing nanggung rejekine makhluk niku Gusti Allah. Ya Allah. Oh tibake ngono ta. Ayo bareng-bareng. Oh tibake ngono ta. Ya Allah. Wong welas niku lho mboten gak harus menungso. Masih welas nang laler ya tetep diwelasi Gusti Allah. Niku lak laler Gus. Lho ana cerita liya meneh. Biyen ana jamane, jaman biyen ana begenggek. Semerap begenggek sampean. Ana wong wedok pelacur, elek-eleke wong pelacur niku karo hadirin. Lah gak elek ya apa penggawene dodol kucur. Ya kucure dhewe maksude kudu kucur sing
biru abang disuwun ki tempe kudu. Adi kucure dhewe. Adi pelacur penggaweane dodol anune awake dhewe. Areke wayu cuma penggaweane dadi lonte. Wong biyen ngarani lonte. Ana sing ngarani balon, wong biyen ngarani balon. Lah ten mriku tiyang wedok sing pelacur wau mulai teko pelacuran paling Pak mari nawak-nawakno barang ya soleh lari dua siji mbok loro ten mriku akhire mulai. Lagi tengah perjalanan niku bekali telas gasangu banyu akhire ngelam. Tola-tole kok gak ono banyu, ono sumur. Lah sumur niku mau mboten wonten kereane gak ono timbone. Jaman biyen lek sumur kan ono kereane wonten timbone niku biyen. Arek saiki gak ngerti ngoten niku. Mergo sumur saiki wis dibor, wis gak ono kereane, gak ono timbone. Dadi dibor lek saiki langsung sanyo sing nyemburno. Pada waktu biyen sumur ya dikeduk ngoten niku. Ombok ten mriku lokasine sumur niku Pak. Begitu mboten wonten timbone, mboten wonten kereane, arek wedok pelacur wau ngelak. Akhire mudhun para hadirin grayang-grayang kal iki mudhun nang jerone banyu. Begitupun dicedhok ngombe seger arek wedok niku wau. Barang pun seger mentas teko jerone sumur nang dhuwure sumur. Barang pun mentas para hadirin kok gendukure sumur wau. Wonten asu, semerap asu ge. Ana anjing dilati lemas sing pliket teles ya didilati para hadirin ambek asu niku. Ambek melet-melet didilati ngoten. Yo arek wedok sing pelacur wau iso penggaweane dodol kemaluane wau. Ningali asu sing melet-melet oh berarti asu iki ngelak padha karo aku rupane. Sakno asu iki rupane ngelak padha karo aku. Akhire mudhun maneh arek wedok pelacur wau nang isor nyeduk banyu. Sepatu dicoplok dicedhukno banyu. Akhire dicakot digawa munggah. Barang pun munggah dideleki ngarepe asu. Asune seneng pik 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 ngoten bali wae. Akhire diombe kali asu. Barang pun seger asune ngombe nyingkri asune. Begitu tiang pelacur wau sedo para hadirin. Ternyata kok oleh pangapurane Gusti Allah. Lho gara-gara welas nang asu niku wau lho. Gusti Allah kate nyiksa nang uwong. Akhirnya Gusti Allah gak mentolo, gak tega. Mergo wong iki nalika urip be alam dunya dekne welas nang makhluke Gusti Allah rupane asu. Ya Allah lho berarti wong iki lamuna duwe-duwe ya gak eman, ya gak medit. Lah wong nang asuwe dekne gak mentolowan disumbangi kali banyu. Semanten mawon dosane iso pura kali Gusti Allah. Kulane begengge-begengge pek ngrungokno ngajiku iki. Aja putus asa sampean. Ngubah sampean ngene, waduh wis aku tobat nang Gusti Allah. Gak kira aku diterima tobatku mbek Gusti Allah. Aja putus asa mirahmatillah saking kawelasane Gusti Allah. Sing wis terlanjur nglakoni zina saben dina. Sing wis terlanjur nglakoni dosa saben dina. Aja putus asa nang pangapurane Gusti Allah. Ojo putus asa dateng kawelasane Gusti Allah. Sing loman, sing duwe rasa welas nang wong sepadane menungso, nang kewan sing duwe rasa welas tobat nang ngersane Gusti Allah. Prei wis tuwek aja diterus-terusno lakoni kaya ngono gak apik. Prei akhire tobat nang ngersane Gusti Allah. Insyaallah lek taubatan nasuha, tobat sing temenanan nang Gusti Allah bakal diterima tobat e kali Gusti Allah. Nih
Kila ulane kula kali sampean kabeh iso oleh kawelasane Gusti Allah lek duwe rasa welas dhateng makhluke Gusti Allah. Walaupun pelacur pisan niki lho akhire oleh pangapurane Gusti Allah yo gara-gara welas nang makhluke Gusti Allah. Ojo mentang-mentang ahli sembahyang, ahli sholat, ahli poso, wes mesti nang swarga aku. Belum tentu. Ana wong wedok ahli sholat, ahli poso, dadak napa ora hadir ke akhir hayate, mati nyemplung neraka. Napa sing terjadi? Namung remeh para hadirin, dekne ngingu kucing. Lah ngingu kucing ditinggal lunga ado gak mule-mule. Kucinge didelek ge turon dikancingi lawang. Mboten dikeki mangan gak dikeki ngombe. Akhire wonge mari lunga pirang-pirang dina mule kucinge mati. Ngoten niku ge akhirat para hadirin, wong sing ahli salat, ahli poso ternyata disiksa ge neraka kali Gusti Allah gara-gara gak duwe welas dateng kucing. Ya Allah, niki lapor aja ngremehno namang duke Gusti Allah. Kowe kadang-kadang kucing dilipet di swaduk temen adakno. Meong mlawu jare kucinge. Wong atasane njaluk ndase klothere aku disamplu temen yoan. Ya Allah. Ayo makhluke Gusti Allah diwelasi, cek diwelasi kali Gusti Allah. Nggih mudah-mudahan kula kali sampean kabeh anak putu kula sampean kabeh dikei rasa welas kali Gusti Allah iso otego mentolo iku diilangno kali Gusti Allah dadi wong sing gak isoan, gak mentoloan, gak tegoan nang makhluke Gusti Allah. Akhire purun ngedalaken infak, purun ngedalaken sedekah, lek wesuk ge purun ngedalaken zakat. Niki ndudune wong roman dateng makhluke Gusti Allah. Nggih kiranya cekap napa ingkang kawula aturaken, mudah-mudahan beto manfaat tumrap kula khususe umume dumateng panjenengan sedoyo. Kilang langkungipun nyuwun punten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.